Kaya mengkene iki langsung ngono aku dadi garwane wong jagat diri moto aku ayu dadi elek kaya mungkin aku dibuang kok pengen singas malah singas dino iki wis pinangan dadi negara becik lalu batelakonku kok kaya ngene bakal iki aku gek kepiye aku manggone ning ditolak kawan aku gue nonton yo aku pengen kowe yo mas Betara Guru opo kakang kok enak-enak pengen iso keraton wis iso kelakon negara iso mati ora eling gal tilasanmu bengok-bengok tilasan Betari Durga muring-muring yen Betari Durga pengen tengah alas sing asli ya to iya mongko negarane mbok ora arek ayo saiki piye nek nglakon kaya ngene aku njaluk tulung ya kakang kae pernah meblar apa to aku ora ngerti apa kemarin dibantu lah wis kok tak tatane iki kudu manut aku sik kok sering aku ora trimo kakang aku wis ngerti aku rasa gambleh rasa omong aku wis budeng padahal papan to lah sapa wonge kakang aku dibuang tengah alasinas saiki aku sia-sia alasinas malah didadekne ora kok tak gone iki kok becane kamu matu ngono kok piye ora yo sayang sabar yo ya senengane kok kurang-muring ngene ora butuh papan kok iya aku butuh papan lawan ora yo baju barak kowe tak wene nggon gelem apa ora iya kakang kowe tak wene papan yo alas nek isine kuburan tok gelem ora ya wis aku manut kuwi jenenge Krendha Wahono Krendha kuwi tegese tumpakan ya to iya kakak Krendha kuwi tegese tumpakan padhae wong mati Wahono iki tegese kuwi yo padhang dadi Krendha kuwi padhae wong mati Keranda udeng iya kakak nah kuwi pancen isine kuwi Pak Alas iki isine bangsa kuburan tok kuburan sapa mbok ora mudeng nek saiki ya ora apa-apa mbok kuburan saiki dadi nggon apik-apik regane larang ono saiki kuburan iki do dijual wis ana sing nggone kok nek didol atau embelane iya kakang banjur kesane kakang bodur kowe gelem apa ora mapan nek Krendha Wahono iya kakang aku manut tenang iya manut nek pancen kowe manut kowe mapano ning kono sak para wadya balamu lah banjur Krendha Wahono kuwi kebrate endi kakang aku durung weruh kowe kok tak wenehi tetenger ya kowe tak wenehi pratandha mengko ana manuk rupane ireng kuwi arane gagak gagak pakanane pancen ya wong mati pakanane pancen udeng iya kakak manuk gagak iki arane ya dandang nah
engko nek ana manuk gagak kuwi tul mabur kuwi tutno mencoke ning endi ya kuwi kendha ana mula karane dandang mangure iki nggonmu kayangan ya dandang mangure kuwi ya kendha ana kuwi ngono ya kakak ya wis gake gak budal tapi gak tok yo kerket papan nek ora diterangke kan mungkin ora mudah ora ngerti ya kok jenenge kendho paham karo dandang manuk iki maune piring ora cuma yo ngerti ya kuwi jane mung nyangoni karo cah-cah kuwi kalau makan mau wahyu dulu wahyu yo lak tentrem lho banget temen yo muga-muga menunggu jenjem tentrem ati ketemu aku manuk dandang manuk iki gonmu iya kakang Badranaya pamujimu iki mah bae dukung tak toto mapan nek kendha ana ya dandang manure apa madya balane iya kakang ngaturake panuwunku dene kakang wis mulai kang bisa nentremake ing jagat kalaya iki ya kanthi mangkono bangsane jek bangsane berkasan kabeh mapan ning gone dhewe-dhewe waton menungsane iku ora ganggu gawe kok jiwa ora ganggu gawe iya kakang kanthi pamuji muga-muga Universitas Negeri Malang anggone ambal warsa iki bisa ngairake para mahasiswa mahasiswi ingkang piguna tumraping bangsa lan negara.